Bapak Gibran silakan. Bos muda. Ilmunya seni suci lan putih, tulus lan ikhlase, ulase nyang riko parentang paramani hanggawe ati riko maki mangu-mangu sing gelem nalikas mengko welas ison ayo ison ison sing bisa duweni bisa seling lo kaya wong edan turun serange ati ison serange welas ison menyang riko nyang riko nyang riko ay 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 ayo Gibran saya sing dewata. Yang mana ini ayahnya Gibran? Langit hendak disaksi, bumi melunyak seni, suci lan putih, tulus lan ikhlase, ulase yang riko, parandang paramani, hanggawe ating riko, mangu-mangu, sing gelem nalikas, tanpa welas iso. Kelayang bisa, bisa, sing bisa duweni, bisa seling lo kaya wong edan turun. Serange ati ison, serange welas ison, menyang riko, nyang riko, nyang riko. Bisa seling lo kaya wong edan turun. Serange ati ison, serange welas ison, menyang riko. Nang apa sun mas? Ayah Gibrane orang nancak sih.